Liwat kinsang ing wangi mung
Terakhir terus mlebu dangdut monggo Neno on.
Sunda tuh. Iya. Yeah. Yeah. Gelap. Para mantan.
Apa salah piene? Dalange ora nyenggaki, Mbak. Kudune nyenggaki. Heeh, potong ya iki ya. Masa tenane? Nek dalang kudu nyenggaki apa, Pak? Wis, iki lambene muni piye? Dalang kok arep dipotong, sing motong ki aku. Ah, sing duwit-duwit ki Pak Seno. Cucu. Lah sapa? BPR kuwi mau. Kaya mek nampa. Bener. Yo. Syukur bisa bali ameng sak gerongan ro iki disalahke terus lho. Ngene lho sing jenenge dadi bapak buah. Iki anak buah. Bocah karo wong tua anane mek njaluk urung mesti iso ngenehi. Iya. Ngerti ora? Dadi ora betane nek wong tua kuwi kaya mripat nek bocahe jempol sikil. Nek jempol sikil kesandung sing wong tua mripate melu nangis. Nek matane sing keculek jempole menterleng ora ngopo-ngopo. Filosofine nang kono kuwi. Iya bener lek, heeh. Ya, sori Sting, kok tak gerongane, ya. Alus bar arepan. Eh canggapene. Ya. Sokar pisannya. Deng. Ya. Sokar pisannya. Dono desa. Ya.
Matur suwun Mbak Ayu. Ya. Ya. Lamat bus katon tejane.
saya terus. Lakae
Iya. Iki pasanganku mawar unik putus Yeah.
Ya, mangga. Kinur pencil. Waduh. Dolanan wong tua. Aku ki wis tuwa ele. Ah kok tuwa kok pecicilan. Kok nggo dolanan. Langsung wae sing nggo dolanan. Iya ta? Mbok. Nek gue seneng nggo dolanan. Ngapa? Aku kuwi lho dong guyu kuwi lho. Anak-anakmu kuwi. Kowe iki nang ngarepe anak-anake kok cenanangan. Iya, mangga.